sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggarine wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange mau. Ajar kendele. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Enten mboten mau wis mulih moro. Siswane mriki wau, Pak. Ah. Sinten sing dalang wau enten pinten, Pak? Tunggal namung siji. Oh, namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ora mau nyandi bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, iki penyemangat. Wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia sambar karo pesawat terbang. Enak ora wani ora. Niki to, Pak. Ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning nakane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Nah. Jenengmu sapa ta, Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. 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 Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo o. Oh, apa meneh Kangkong. Terus Purba Asmara. Purba Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing nak tampa sampean belajar Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Iya. Kowe sing ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Delok Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam. Ngono ta? Nggih. Tak kenali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titikan. Ya, ngono. Ayo. Suluk Pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata pas. Ki Purba Asmara pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Lho, ai Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe O. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wes urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketun. Trima lamun kataman sesare. Lagawa nalongso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oneng SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Jare cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Mas. Heeh. Amin amin. Gelem kok kowe? Kowe gelem? Sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya, baten kok siap menyawamu ki. Ratatak, gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katune. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak. Heeh. Berusaha